Ada apakah dia? Ada si Jaranan Buto yang kita kolaborasi dengan si Rampak Barong Kediri ala Singo Manunggal Joyo. Sopo telatah sing adoh gedene buta awakane sak gedene gunung anakan mandhap saking tengahing wana luh ingkang nunggang asma Taruna Wiksa as ya iki ana prabu saka negara ngendi iki? Pawongane gedhe dhuwur. Kaya dene gunung anakan. Katon sangar gedirisi lolo iki ana meneh lolo Ha ha ha.
Ikang sampun katimbalan lebetipun si rampak barong rupane medeni lan gegirisi mandap saking wono ingkang dedet peteng jalma moro jalma mati ojo cedak cedak ger kok ingkai jian idap-idapi ojo ono barang cedak bakal sirno kue kasebet tak untal malang kue ger tepuk-tepuknya dong lalalala Inses kaleng kok wis dadi gak jian saltone ayo iki ganti aku yo ora ketinggalan kan aku ora ketinggalan iki sak coba ya tak coba sawang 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 tingkahku iki lolo wis wis op ya wis Anoman awas iki sing ngentek-ngentek bayi as bayi ini apa kang? Bayi ini kotok, bayi ini lele utuh bayi ini menungso utuh uripku melingsang nok angkonang nok banyu kan indra os os op neng os nomor kok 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 bubuk kok malah bubuk
Os. Os gatel. Us, cokorku gatel kan, cokorku. Lolo. Os, os. Silek ning lincah. Bayu. Wah. Jian tingkai aidapi-dapi. Ayo kowe. Ayo kowe. Iso kaya aku kowe. Hah? Sadulur aku cilik dhewe kan. Aning aku lincah dhewe. Os. Loh. Oh, kok. Ayo kowe. Ayo kowe. Iso kowe kaya aku kowe iki. Loh. Jian. Os. Ojo macam-macam karo aku ya. Aus, aus, ya, aus, yo, aus, loh. Aus, aus, aus. Kasekten adu kanthi bayan iki lho iki lho tarunane sing manunggal ayo dicoba ngene Prabu Santoko Anendang Prabu Salwo Soko Telatah Alengko Aus Ratu Nebutoy Aus Op ya Aus ya Ampanono aji-ajiku, Ger. Biar gue. Motar gue. Ayo. Jen panjen gue, panjen gue kasekan mondro guno. Tanding ono ki Prabu Salwo. Kurang ajar, iya, aduh, keliru. Kok cantri diajar? Aus, aus, ya, aus, ya, aus. Cemeti saman diman seblake segara asat gunung jugruk ayo tak coba marang kowe saiki aduh aduh
Hanya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo coba kowe. Gantian coba sing wani ayo. Ayo. Tak ladeni, Nger. Tak ladeni kowe. Sopo maneh sing arep nyoba bareng kasetenku. Ayo, pilihin Ger. Pilihin gue. Pilih sikit di Ger. Ayo, ayo pilih sing di gue. Hah? Hah? Gue arep jajal pisan. Ayo iki. Hah? Ayo iki. Hah? Kurang ajar gue. Hah? Ayo, jalan, atat, bon, aduh. Diantem ke jaga, aduh yang menjul no. Orang apa? Ayo. Ayo, gue. Rondok rosol. Aduh, kasih dan dicoba. Ayo, kowe. Saiki musuh aku, Ger. Ayo, Prabu. Salah satu galipun satrio ingkang mandhap saking Padepokan Suralaya. Ya. Ayo, tak coba. Os. Ayo gantian sing di singgelem. Os, wah, ngoh iki. Ayo iki, ngoh iki. Ayo iki. Os, ada. Bun. Iya. Aduh, iya. Ada iki mana? Aduh, iya. Aduh, iya. Ayo, sopo wani. Mana? Karene. Ayo. Kurang ajar. Ayo, kene. Iya, aduh, yo, kurang aja. As, ayo lah, iki musuhmu Ger, iki musuhmu, ayo. As, ya. As, ayo, gak jalan lagi Ger. Bos, lo, nyepetan aja kan, aduh kan. Iki ya, ha? Iki dah, awon aduh. Aduh, yo. Aduh kang, rembuk awakku kang. Aduh, ayo. Ayo leh, keprok no baru keprok ini. Tandang ono baru keprok ini. Rusak, golek mana? Iya, ayo, iki, oh, iya, ayo kau, ayo, sopo ni, ayo sopo kati jajal, sopo sing arep jajal, iya, as, lelo, aduh, as, iya. Sang rampak bareng jengkar malih saking pelenggahan sak perlu badhe paring pamit dumateng sedayanipun para tamu undangan
lan ugi para bapak tuan rumah lan keluarga Rebusen. Singo Manunggal Jaya. Ayo ger. Matuwo saka papan panggonan kene le. Nono, aku arep pamit bali ya Di. Mungkin wis pirang-pirangane taun aku iso ngladosi kowe. Wong kang bisa dadi garwamu. Separuhing rogomu ger. Jenapot jroning ati. Ananging Gusti wis kudu nakdirake liya ya Di. Aku ora bisa dadi kancamu. Kabeh manungsa mung wayang sak dermo nglampahi. Sakmene atur puji karya raharjo. Sing tak jaluk atur pujimu mugi ya tansah kaparingan raharjo ya Di. Sih kaparingan sehat, kaparingan seger waras wilujeng rahayu slamet, tansah aku paring kabar marang kowe.